biyen dadine biyen kandangan niku jek nggone alas gung lewang-lewung niku. Gung lewang-lewung niku yo kaya alas gede. Masa ngono terus sing babat alas iku biyen jenenge Mbah Lurah Kerto. Mbah Lurah Kerto iku sing babat alas kandangan. Mari ngono, mari babat alas kandangan terus dadi desa kandangan kuwi dijenenge desa kandangan. Mari ngono terus ngono enek wite gede ning pertigaan dalan kutuk iku nek wite gede ning ngene pertigaan kandangan kuwi nek wite gede. Terus masa ngono wite diketok demite ngamuk. Oh, ditane ngono. Terus kan enek iku kan sing dinggoni ngono ki lho. Demite ngamuk masa ngono terus ditumbali digolekne bayi loro lanang itu. Ditumbali. Jalukane kan jaluk bayi loro lanang itu. Terus ditumbali kuwi dibeleh dipendem ning kono. Terus selamat kandangan itu. Ora enek kecelakaan, ya ora enek musibah apa-apa. Terus masa ngono terus kandangan dadi desa sing aman. Oh, wonten apa mboten? Terus sadurunge iku ritual sadurunge Jumapaing iku ya tahlilan dhisik begini. Oh, begini iku tahlilan, sadurunge iku kudu mbeleh sapi. oh. Kudu mbeleh sapi, pendak pendak Jumapaing kudu mbeleh sapi. Desa iku mbeleh sapi, iku mbeleh sapi wayangan. Sabare nganu iku sabare menunggulan begini wayangan. Kudu wayangan. Masih corona kae ya pangah wayangan tapi yo cara ngono mek dikisarat to. Diluk tok lah katanya setengah wengi. Sadurunge iku yo mari tepung diserahe nang kepala desa. Nek ngono didekake ngene kamar bajine iku. Di kamar diadahi iki. Kok diadahi kotak ngono, peti. Diadahi peti. Ya wis dibungkus karo mori ngono ya. Diadahi peti, mari ngono terus dikae sesaji ngono. Kayak sesaji ya, apa sesaji ini biasanya ngono kae. Ya sego digawe apa? Digawe lawu, ya digawe wedang, digawe rokok, barang ngono kuwi. Digawe sesaji komplit lah katanya sesaji ini. Ini ngono. Mari ngono terus isuk jam 8 perangkat desa ngumpul ning kono kabeh maca model Soloan. Oh, nggih. Kalau kabeh padha apa nang macak Solo terus kene Blangkonan. Kita ya ngono macak ratu ngono. Oh. Perangkate iku wajib. Macam bisa kepala desa. Mari ngono terus doa bersama adanya pemberangkatan itu doa bersama njaluk ben selamat desa. Kok njaluk nang setan. Njaluk ben selamat nang yo panganan Gusti Allah ben selamat desane, selamat perjalanan.
Bogor apa nih? Nggih, Bukannya kayak tumpeng, Oh, tumpeng. tumpeng biasa itu tiap apa dusun kan kayak tumpeng digoreng. Dan tiap apa tiap kasun Nggih. itu gawe, terus ketua RW itu gawe takar wakil untuk tumpengnya nek 70. Ya, ora nek ora. Jaga desa ngoten Iya, nggih. jaga desa ben selamat. Nggih. Selamat desane, selamat perjalanane pengemudi-pengemudi itu ben selamat. Soalnya desa itu nek gak dicek lurah cep iku gak percaya karo ngono bolak-balik tas apa meneh waktu suro Agustus terus kaya mesti di gunung terjadi kecelakaan mesti mati. Oh, Masa ngono terus bisa lurah ganti jadi lurah Iskandar diterus nih karo lurah Iskandar dihapusi karo golekan gawean sing digawe teko ketan dientro didadekne bayi. Nah, sing gawe iku ya wong sing ibadahe kenceng istiqomah maksudnya ibadahe kenceng istiqomah ra tau pot wong sing wis luas wong itu mesti luas sama wong sing wis luas iku wong sing wis gak men oh, wis gak entro wis gak ngetokne darah men sing ibadahe kenceng terus wong iku mung dikongkon poso 40 dina akhire poso 40 dina gak ono golekan sing teko tepung kuwi mang tepungnya tepung ketan terus ditro diujune kaya golekan jerone diseni caos tapi caos sing gawe dhewe kaya ben kerupuk kaya darah ngono. Nah, terus jemuah paing diserahne nang gone kepala desa terus dikira ritual dibeleh nang gone perapatan Dalan Malang karo perapatan Dalan Putuk. dituturi teng Iya, mendak anu diceritakne ning gone anu. Pas mari tumpengan iku ceritane biyen ngenek ning ngene iki iku ngene sampe entek. Sing cerita Pak Mudine. Dia duwe datane kan Pak Mudine.